Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya mau mengingatkan tonton sampai habis agar tidak gagal paham atau salah mengartikan. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaraté ummi, ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nek nabi mikir engko ora kakehan otak-atik. Dadi syaraté nabi kudu lugu ummi ku layak roh. Tapi pinter. Nek ora mikir kan terus goblok. Ya nek nabi ku sanes didesain nang fisike ora mikir tapi pinter. Ora maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misal sampean tak kita bedheki. Nabi itu ditakoki wong kafir. Dhisik iku wong Yahudi mas. Dhisik iku ana pemuda jumlahe iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye mas? Asal Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadidis. Ashabul Kahfi iku turu ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Pompa mau kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdatu. Disa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 taun. Tapi sing 309 sing 9 iki wasdatu. Plus nek kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun samsiah 100 tahun niku berarti padha karo hijriah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti hijriahnya luweh sangan tahun. Mergo setiap tahun iku hijriah nyalip masifiyah iku 10 hari koma berapa. Pokoknya enggak sampai pinten 11 hari. Ya logikanya gampang, kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar apa pun boten. Apa mulai gitu. Niki sik kembar. Engko mesti keselip, mesti menang hijriah. Mergo hijriah iso 29 bar. Masehi sering telung puluh siji. Hijriah ora iso telung puluh siji. 29 sering. Kan iso dilogika, anak hijriah sering 29, ora tau telung puluh siji, berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum telu siji, hijriah 29, berarti selisihnya pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun selisihnya pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun? 9 tahun. Wala bisu fi kahfihim salah kamiatin sini nak wasdadu bisa. Ketika kudu ngaji, ya pentingnya ngaji. Kaji nabi orang mikir, tapi iso. Ya angel tenan, orang mikir kok. Sana sampean mikir, sekangelan wae cek salah. Mau ngeran nabi, tapi kudu bangga. Ngeran nabi kok bener, yus biasa wae nak salah. Cara kanca kula rientes nak salah dia mau gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ra maksum jenengan wong yane nabi kok kon maksum. Ya dene salah ngene iki. Piye gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib nopo? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi, pusere bumi ku Ka'bah pas tengah. Yo ana ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis yo Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan magnet. Berarti pas pas benar. Apa nabi nate ngukuri iki mboten? Apa nabi nate sekolah geografi iki mboten? Ora profesor doktor nabi ora ana. Lu aneh-aneh wae nabi dawuhe nganggo wah. Wah. Lah saiki ora ana wahyu. Mulane ulama itu dunia yo pinter, al ulama orang satu lambi aku dunia ulama itu rapati sekolahnya yo pinter, nak ulama tenan orang sekolah yo pinter, lo tamat SD yo pinter, orang ulama, gue sekolah lara mesti pinter, orang kau ulama, gue dokter fakih ya, aku orang dokter gue pinter di, ya jadi lah gue nara betul, mereka nak ulama tenan sih di sisa-sisa wiro satu, wiro sahnu buah, jadi waro satu lo. Kulo nu nate iskal masalah fikih. Tak golek kita apa ora iso. Akhire kulo wis kakuati salat Gusti pantes e sak kulo niku kudu tau muka sapa. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo yo persis ten. Ya tapi yo kadang-kadang tak nggo nak kebento. Dadi wong iku kudu mari sinabi. Mbok pira kadare aja blas. Bung 11 ku elek, napa bung 11 iku?
Jadi Imam Romli dia nanti ditangkleti masalah dia ini raison jawab. Wah kok raison jawab? Sesuai mantel dia ini. Entah ini dia ini dua nggak? Aku mau semua neng Loh Mahfud tulisannya ini nih jawabannya ini. Neng kita pikir halaman ini gue so persis. Yo muka siapa tenan? 0,0 detik nanti muka siapa? Mergo al ulama warasatul ulama loh ora dukun. Ulama tenan mesti nanti muka. Gue piro kadare. Sampeyan tak ceritani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali ge wa asbitan lil auliyal karomah wa man nafaha fambidan kalama. Wong kudu percaya kramate wali. Senat, tapi wali sing tenan lho gene zaman akhir kan semacam-macam. Ono kuda gaib bareng macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah niku berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal ku gak sah. Dadi wudu ning jeding banyu ceblok nek ku rasa. Zaman kuno iku ono blombang gedhi digawe wudu ya rasa karo Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahu yur napa. Lah niku kisah nyata gara-gara Abu Hanifah tuh pernah muka syafa ada orang habis zina terus wudu di cara kuno iku napa jenenge kedung napa sing pinggire masjid lho kados tembang utamakin kados apa jenenge. Mboten nak masjid-masjid kuno ana blombang ya blombang. Riya nak wali-wali kan mesti masjid ana blombang, kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk ngene kan riyen. Kuwi ge menangi wong aneh-aneh kok terus murid wakeh. Ben sholat tahajud tak bungi do dicemplung nang napa? Blombang. Nek kan nyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud? Waduh, kula mom nyai itu. Mugo dia ngoten iku ora seneng. Tapi ora gedeng ya kok temen biasa. Cemplung lo diseneng mesti ora seneng kok. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan ya Syekh tub anizina, bebo jogeman men dosa zina. Mergo dekne roh Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dia ngerti nek kene ono batang celeng, sale zina iku celeng. Nek delok tok iku tikus. Paham nggih misale to ya. Nek kok Mustofa ngenangan tok ya coro. Pokoke ono kelas-kelas. Nek rukun niku wis. Ya nek ati zina ora tapi wis tikus budi lah Ustaz. Berko nek delok dimatno nganti bocah ilang. Mo iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ono neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tup ansima ya alatilah iki oleh ngruwakno gitar kok aja keseringan terakhir ana bocah nom kulino nglarani wong tuane jare Abu Hanifah tup anuku ki walidaika kowe kok aja geman nglarani wong tuane terus tiga orang ini gawok kenapa anda tahu dosa kami aku roh cebloke dosamu sehingga aku roh kadar dosamu sehingga dawe nabi nak wudu nyeblokno dosa Abu Hanifah muka syafa tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda ya mestine ya misale zina celeng nak ndelok tok tikus tikus nak sing amatir ya cilik nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa gedhe misale. Bagaimana mungkin orang yang muka safah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham juga maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai lagi. Abu Imam Syafi'i ora darani rasa tapi darani saya anjurkan nak wudu iku nganggo banyu sing mili. Akhire wong kono-kono nganggo padasan. Era modern nganggo apa? Keran. Perkarane nak sing ceblok ben liwat. Wong tau nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan sakake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe niku ana celeng, kene sing wong saleh terus wudu, tan katut kena celeng. Mulane kok jogeman wudune jedeng nemen-nemen paham nggih. Sakake celenge do ceblok niku ana repot. Celeng tikus, coro, kodok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nemu angis nggone pangeran ya Allah, saya mohon muka safa ini engkau tutup karena dengan muka safa ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak muka safa. Itu yang anda tiru paham ya. Jadi kowe ra muka safa iku sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar muka safa, makome naik lagi anti muka safa. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham ya sudah tidak napa? Muka safa. Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satara huwa. Dadi wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kita kudu ngerti hitung-hitungannya ulama. Kita juga memang ngeritik orang Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait sama itu, orang terkait pilgub.
bahaya, bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi-samawi Yahudi. Mulanya disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu haqqu mir rabbi. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Mulanya kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling senang. Senangnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang mau ngene tok nak debat. Nak debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata teng hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada lima pertanyaan. Yang tahu itu hanya Nabi atau satu dua orang termasuk saya. Pertama wong buswarga itu mangan apa, Mat? Kanjeng Nabi jawab yo nganggo sandi lucu. Ya dadu kabidin nun. Pokoke gorengan iku ana penun gampangan. Setata ya Muhammad. Ketika kiamat, bumi dihancur, langit dihancur. Wong sing mati ditakok ndi mbek ngaran takok arek kurang ajar. Nah, pas kiamat, bumi dihancur koyo kowe sampean sing kuburan itu ditakok ndi? Tapi jawabnya seneng. Alas sirat. Pokoke pangeran sing gawe napa alas sirat. Dadi pertanyaan niku, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud tempi ya mata ora karena sama-sama ta. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Mulane disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Mulane kalau susah zaman akhir saiki kiai-kiai ku anti wong Yahudi kenemen. Akhirnya seakan-akan enggak ada perbandingan antar kitab su. Sampeyan ora percaya kula nu sepundi, saiki sampeyan delok. Wong Italia nak darani swarga yo Faradisa, anggar sastra Faradisa. Faradisa iku firdaus nak dijamakno iku Faradis. Bareng Paradiso seakan-akan iku bahasa Itali. Bahasa Itali Bram Faradisa iku yo kata-kata firdaus. Terus wong Itali muni Faradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu firdaus jamake apa? Faradis. Jadi agar uang yang suarga cara kita alih yang paradiso. Lho kalau ini cara rasungkan sampeyan aku ya apa yang kita alih penelitian tapi sawangannya kok mungkin mau nanti di Palestina atau Mekah aja nih cara rasungkan sampeyan kue umroh era kelar kalau repot tapi yang kelar ya saja ini bisa balain ya repot oke mereka nak sebuah teliti itu semua bahasa kitab samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso mbuak Musa. Mbok darani Amos mbuk Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isak Newton, tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta, itu tetep ra iso. Ah contohno bahasa agama yang bener-bener tercerabut saka Islam. Ndak bisa. Wong sumbernya sama. Wong Yahudi nyembah itu tulisan kapitale Yahweh, Y dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah. Yahweh wong Arab ngejae. Lah ada ono santri rada krungu ramah sama Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah Naiku setan kowe keliru naiku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi cek di agama tauhid. Wah, iku geblek naiku wah parah. Dadi kowe kudu ngerti, nggih kudu ngerti. Sale wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Hieroklu, Buktana. So, yo mirip-mirip. Mulane kula nek sing ngrasani Yahudi teman-teman yo ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah samawi iku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa? Musaddiqal lima baina. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini ndak. Kan gampang kan? Jadi kowe kudu ngerti ngoten-noten niku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah bukti nak nabi niku nak Sayyid Abbas niku abai Abdul bin Abbas.
Niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara bertitawan nang perang Badar. Said Abbas niku derek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Ngono nggih, Said Abbas itu cara zahir tesih napa? Kafir. Derek perang Badar. Bareng derek perang Badar ditangkep mek sahabat. Ya ireng elek kok Mustofa. Sing mboten ora rong. Sing mboten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Said Abbas ditangkep. Niku terus ya ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Said Abbas niku protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ndak gonimahnya orang ini. Sing nangkep aku wong e ganteng putih. Ora aja iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Said Abbas muni radhi duwe. Aku radhi duwe, Mas. Nabi iso crito detek. Sampeyan nyimpen duwe nang kene mbek bojomu. Said Abbas langsung nangis. Fa Allah, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Koncoku kafir ora rek kok hormat, iku Nabi tenan. Mergo ora ana urip iki ora iki. Kowe Nabi opo? Kaje Nabi ning Mekah kon crito jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline yo ora roh. Mbak pangeran diwangkap di toko ngarepe terus itu nifati. Nah ini syaratnya Nabi kudu muka syafat. Lah ulama warasatul anbiya kudu ini mbah piro kadare, mbah pirang detik kudu tahu muka syafat. Orang kudu terus, mari bingung, pokoknya kudu tahu. Ojo blas, kenapa? Ojo blas. Jadi eling-eling ya, terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syu'aib, macam-macam, kabeh min dalailin. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus diangkatno dadi napa? Egypt. Ya ngono. Misale wong Nasrani darani Yakub, dadi bahasa-bahasa rodo Itali apa Yakobus. Nasturia, semacam-macam tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati Wong Islam darani ibu Nabi Isa itu Maryam. Sebuah ejaan dia jadi Maria. Sebuah sesuatu unik-unik ini, pokoknya walhasil itu tetap ejaan dia Maria. Kue muni Allah, mereka muni Allah, muni Allah Allah lah. Pokoknya tetap kayak semua menghindari kata Nabi. Nah ini di sini ini sing marai kita itu berposisi angel. Saking angelnya Nabi ngendikan la tusab dibuhum wa la tukat tipu. Nah ahli kitab komentari agama kok ya aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya, nak muni ora engko nang pas padha mek kor. Nak muni ora engko nang jangan wis bodho ni. Pokoke walhasil la tusab dikuhu wala tukati. Dileng-elenge pancen zaman akhir kan. Kulo sing buktekno bener tenan, tapi sampean ra kudu pendapat dengan kulo. Nggih, kulo waca nggih ayat iki. Sakniki tahun pinten Masehi? Pinten? 2000 pinten? 2016 nak masa hijriah 1438 ya. Iku rungono tenan, kula tak maca Quran. Ya Isa isqala wahu, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladina kafaru. Terus terusane ayat sebuti wa ja'ilul ladina tafa'uka fawqal ladina kafaru ila yaumil. Ya Allah, kula maknani nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Saisa, kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladina kafaru, kowe tak jamin selamat saka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang napa? Terus jawab pangeran wa ja'ilul ladina tabauka fawqal ladina kafaru ila yaumil qiyamah. Sa wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni kowe. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi-versi Nasrani pun sing mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa tapi gak kasihan. Kalau versi Nasrani sing nyalip niku mun sampean saiki tak bedheki. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil. Masa ini sampean tak bedhe. Yahudi ben Nasrani itu wonti. Yahudi. Yahudi itu zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim.
saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jare ne pinter repot jeneng Yahudi. Tapi nyatane gak di negara. Di negara Israel wis dikai Inggris, dikai Amerika. Wong Nasrani duwe Amerika, Eropa. Kowe tuh mau ana wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara, saiki sing di negara Yahudi apa Nasrani? Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pintere ngono kok trimo gadah Israel. Iku yang geger mbek Palestina ra barter. Nasrani nguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya ra ono critane wong Nasrani mbek wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak delok tuane Yahudi kan nguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing nguasai donya. Nasrani. Mergo wis dicap sah sing tau kepengin mateni kuwe, mbek sing seneng kuwe iku dhuwur sing seneng kuwe. Ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu, tafsir ada mengatakan maknane wajairul ladina tafauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan trennya dunia itu pokoknya wong Nasrani iku mimpin wong Israel mulai tene ngono, jarene cerdas kebakaran yo tulung Rusia, yo tulung Amerika, jarene cerdas kebakaran yo bingung tenan. Kepen gawe negara yo juk tulung Amerika. Paham ya, kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Ndak artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rungokno tenan, kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng, kados Ibnu Abbas. Niku ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah, mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Ya Ibnu Ami, jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni. Al-Kufah la tafi." Iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu. Tenan Sayyid Husain rawuh teng Irak, akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala ini menurut Sayyid Husain ketika mendekati Karbala takok ikin di jong ambek pengawali Karbala ya Sayyid Husain hada karobun wa balaun gue karob gue susah karobun susah balaun bala terus didatene sih tok jenis apa? Karbala wes wes gue fitnah nyata era Imam Syafi'i badhe dadi pateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kon darani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hambal di penjara. Kabeh ulama dibantu Imam Syafi'i keplayu dugi budi mes. Mesir. Hajane yo keplayu. Cuma ulama wong darani tindak. Asline yo keplayu perkarane bar bodoni wedi konangan iki. Dadi bodoni yo oleh nak politik. Mergo nak ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas. Kuatir wong Islam gak maju dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kok darani Quran makhluk. Artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nek Quran digo panduan, Islam jumut. Kabeh ulama ra setuju. Mergo Quran ku kodim, semua ulama berpendapat Quran ngono. Ahmad Hambal di penjara. Nanti ana onto loro sitok sikil kanan, sitok sikil kiri kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hambal? Zaman Al-Ghisna banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan nung gendo-gendo atau urip caranya yang ngakali ngakali itu nak tauriah orang dosa. Imam Syafi'i didatangkan kaifatakulu fil Qur'an fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an cara kue kitab papat itu kodim apa hadis. Jadi Imam Syafi'i kulu hadihi khawadis sekabew hadis. Oh seneng kalau Pak Ma'mun oke cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah iya Imam Syafi'i kok jawab Qur'an terapa itu. Aku kok muni hadis nih, tanganku sih hadis. Wong aku didini tanganku. Ndekne sing goblok ora paham. Muga dekne At-Taurat wal Injil Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an kullu hadhihi hawadis. Lolos deh. Tapi bodoh ini kan ora kuat wis ngerti, wis konangan. Bidah Mesir. Ayo disebut tauriah, anak bahasa halusnya tauriah. Tauriah itu omongan ra jelas. Di ulama bodoh ini ya, tapi jenenge tauriah. Iyen wonten ulama seneng prawan, wayu prawane. Ana raja nggawanten senengane wayu. Cahyu iku wis dibidik karo raja. Waduh susah ulama. Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe prawan iku piye? Kaifatang ki khuaya amirul mukminin wa qad ra'aitu qabala rajul. Jenengan wong terhormat ora bijak wis tau tau bungung lanang. Wong langsung rajane sabakal ora bijak ngene iku.
suatu saat itu dirabi ulama itu dimarahi ya, raja cangkemmu aku rabi ra oleh mencari gabung wong kok kowe ulama malah gak diselera selera murahan tau gabung wong kok mbok ra rabi rajulun ku bapake tapi pikirane raja iku rajulun yo rohe ngono ae gapangan jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun wah langsung muntap raja ini digeros gak murahan suatu saat dirabi mbek cah iki wong ra diharga diri ngene-ngene to sate. Jenengan ngertos. Manduar rajul, rajul siapa? Abu aja apa? Bapak e jare ajane jancuk. Dadi yo pokoke bangsa rada bodho niku yo ana dhisik. Jenenge Tauriyah napa? Tauriyah, Tauriyah ku yo ora. Kaya Nabi Ibrahim ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Dadi dhekne duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nak sini kau kan rogen yo repot, PDW. Ini utang perbatasan. Suatu saat ono Ibrahim lewat Mbek Sarah. Sarah gua ayu nih uang. Orang ono ngayu gua Sarah. Ya, saya gitu loh. Saya gua Nasrani roto-roto jenenge nopo. Sarah. Wong Yahudi jenenge. Sarah. Wong Islam orang muni Sarah. Sarah. Jadi yang gerana kiai jenis Sarah. Tapi nak wong Amerika. Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson sudah kan ono. Tapi podo tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya paham ya. Cara Jawa idola kan Siti sapa. Inem maksudnya. Artinya ra mungkin wong Yahudi ngidolano inem, wong Islam ngidolano inem, tetep nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedane Islam nak ngundang apa? Sarah. Sarah ora Islam ngundang apa? Bareng pemburu ngerti ya Malik ro'ai ma ro'ai tu imro'atan ajmalam ini aku rata orang itu kok ayu nih kok ditangkep bareng ditangkep Sarah saya Nabi ini Ibrahim seweneng rojo untuk wong ayu seratono Nabi Ibrahim tak kok iku dekne iku sapa Nabi Ibrahim pinter aku nak jawab bojone mesti dipateni perkarane maniak perempuan problem adalah suami tapi nak aku jawab dulur dihormati IP iku mesti dihormati akhirnya Ibrahim jawab iya ukhti, itu dulur, wah dihormati Ibrahim calon IP barang Siti Sarah ngamuk-ngamuk bengi itu bisa oleh ketemu Nabi kok bodoh ini dari Siti Sarah, Nabi kok bodoh ini dari Nabi Ibrahim demi pangeran sak dunia itu yang Islam mau aku baik kue fa anti ukhti fil Islam, itu dulurku seagomo orang kok dulur kandung orang, ini bujuk masalah di patek ya itu ya rada bodoh nih, tapi Nabi jenis tahu paham, jadi mulanya itu juga banyakan ulama kok tukang bodoh nih, ada seni nih, ada ilmu nih, bodoh nih, ada apa nah ini kena waya, takut itu nanti kok nolong wong nolong sopo, disuruh nolong wong aja sopo boleh waya, nolong wong juga yang Madura tak kok Pak katanya kamu punya istri dua gini itu fitnah ini oh, saksinya banyak itu fitnah yang benar tiga ya rumah darah kesemper bocor loro wewes itu kesemper malah itu fitnah yang benar apa tiga jadi wong nak soleh itu bodoh ini udah di Tauriyah ya wong nak soleh itu bodoh ini jadi apa Tauriyah kados Nabi Ibrahim takoki brolo kok do protol kabeh sing mecah sapa ya Nabi qala bal fa'alahu kabiruhum sing mecah sing gawa pedhal sing gawa pedhal sing gedhe berarti sing mecah ya sing gedhe padahal kan bodoh ini tapi bodoh ini Tauriya maksudnya ya sak karep-karepmu nek iku mungkin mecah ya arani nek ora ya ora intine Ibrahim kepengin wong akale waras nek waras ya ora bakal darani iku pecah iso mecah ana apa brolo sing napa sih jadi yang ini jadi aku nak ngaji kitab Quran, ngaji Taurat, Injil, kabeh aku mesti mirip-mirip sing sedurunge ditahrif mergo cerita yang disebut pasti sama wong Itali ora iso ngedari bahasa Paradiso ya padha be Islam Firdos napa? Ya, malah ini bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam ya wow, jika ada bahasa Al-Barqah macam-macam ya saya understand wong Arab nak darane Amerika iku Amruka, iku urusan. Iku amin gawe geger. Amerika Amruka ada. Jadi iku apa? Urusan. Amruka ada. Jadi iku apa? Urusan. Jadi yo pancen yo mirip-mirip ten. Mbok kula lak terus ning Irak. Bareng Imam Syafi'i mun teng Mesir tetep ana kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti Timur Leng. Genghis Khan.
Mulane ketika Saddam Hussein tukaran ambek Amerika, iku ulama ora ono sing seneng Saddam Hussein. Zaman iku ulama-ulama ngendikan Irak iku ora iso damai, nganti saiki ora iso damai. Mergo dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babilion. Bukhtanasor niku sing rubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babilion kota sing malun, sing dilaknati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lah iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku. Ulama ora tau maca buku, ya ora tau ndelok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Said Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fit itu disebut wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Hebu ket nesrut yang nopo Babili? Babili. Lah iku ciri khas nubuah. Jadi ciri khas nubuah iku analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutarib. Mutarib iku bingungno wong. Mula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku ono anak Ahmad Dhani ben apa nabrak tiang. Sana kata raja sana nabrak tiang, macam-macam. Jare alasane mari anak wong sugih nang ndang aku kak, nak anak wong sugih kak keluyuran akhirnya nabrak wong. Kenane ono wong larat tabrak ning mobil. Jarimu bukan yang melarat keluyuran yang ngomar ayam. Nah ini suka jadi alasan melarat. Kok ada orang suka penggayaannya lontek gara-gara di duit melani seneng jajan wong wedok. Kok bareng ada lontek melarat demi ekonomi cah nganti gaji lontek. Lu itu piye uang intelek gue asalnya ngomongannya ngelantur kabe. Suka dari sebab zino kok melarat tuh dari sebab. Nah kiai kan standar, berapa nunggu zino? Gantung hidayat. Mantep jawabannya. Jadi apa kas suka, apa kas marah, kena apa mereka orang tua. Kesannya kan gak intelek. Musuhnya yang menurutku, tapi lu intelek. Mereka mau nak uang intelek kan, kena apa uang domain perempuan, karena punya uang. Orang ada lontek yang dalam negara, jadi lontek, karena ekonomi. Isi melarat juga disebab, disuka ya. Mutor. Tapi kira tau mikir tuh, menyerah tau mikir. Tapi nak ulama jawabannya nunggu, kenapa nunggu, hidayat. Saya tipe pangeran. Wes kesannya kan gak intelek, tapi gue luwe intelek corok. Jadi bingung dong. Mau intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Mau bareng warak kalau pakanan kok mangan nih? Mergo enak. Iya, bener. Jadi mulai bener Abu Nawas. Abu Nawas itu ono profesor, kuabeu dia alasan, mau angkel deh. Dia ini bal dicemplung no banyu, dikering no, di peme, dijemur terus dikering no. Bar dikering no diwali. Profesor ini Pak, Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu, yang atas masih basah. Dipikir ngaku teori kupu. Baru Profesor mikir tak walik Pak. Mulai kok raiso, kok mau angkel kape kok nuru musik. Dene rumah so kalah pinter, bal cemplung no, di peme sih dulu kan garek, diwalik. Profesor itu dulu, ini gimana ini tak jemur kok yang kering? Pikir teori apa ora tok. Tak walik, tak walik. Jebule gampang bodonane iku. Masyhur Isa Abu Nawas. Kayu mau profesor itu ahli falak menerangno bumi bulat bola ngene-ngene nak kowe dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas iso nerangno dene jane ra pinter. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulon, Abu Nawas melayu ngetan, Abu Nawas melayu mulon, melayu ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Malingnya melayu mulon, Abu Nawas bedake ngetan, kok dia teori astronomi, geografi, ora iso, mangkel, orang pinter nerang, mangkel. Main ngulur, dia bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya profesor ada orang ngenyak atau orang ngajar. Mau Abu Nawas itu yo sangar tenan dong. Ya itu memang cerita-cerita anekdot, tapi memang legenda. Ya dia ini yo hebat tenan, cuma ada separah sih di cerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya, ngantil kulo gitu. Terus nubuah misalnya ciri khasnya darani Irak tuh ardul fitnah. Nyatanya nganti saya ini dia ardul fitnah. Kita usah ngomong pergo intervensi Amerika Eropa zaman rongono Amerika yus ardu fitnah. Iku Babilion rajane tahu ngebom tahu rusak Baitul Maqdis. Ini gue heboh ket Nasir ini gue tiang nopo Babilion. Babil ini gue daerah nopo Iran.
Ya tapi analisis ngene iki wis ra usum ta. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan, fitnah itu mingki balil masyrik, terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho, tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama yo ora kaget, banyak Nabi dhisik wal fitnah wa zalazil min haruna. Nabi didiki apa Syria. Saiki wis wonten iki. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa, wis mun. Iku nubuah, lagi-lagi itu napa? Wong Nabi itu lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana suraka sahabat rada elek ndek, jendek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon wes sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok mben raja-raja ning gone Kosron Beda. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa Gedung Putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing tembuti Jordan. Niku Nabi riyen ngistilano nggih Kosron Beda. Napa gedung napa? Kemudian gedungnya dari batu napa? Mulane Amerika ada kota di Philadelphia itu yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika. Amerika negara anyar dibanding negara kaya Sudan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya surakoh ka'anni bika ya ka'anni bika yal basu siwara kisra wa wataja kisra. Aku delok kowe potongan kok. Ketoke tak delok iku koyo kowe tau nganggo kuluk pakaiane kisra. Rokoke mbok guyu tok. Sahabat sing dorokan niku pas panggae kontak ya. Ya krungkap ya tapi ya ora diperhatekno. Suatu saat wala-wale zaman Sayyidina Umar dadi khalifah Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhire Umar kuwi eling. Akhirnya Suraka diceluk. Suraka jari Nabi sing nganggo iku kuwe. Dingkono. Barang mlaku do diguyu sahabat elek-elek candhek kok nganggo kok. Nganggo mahko. Tapi iki pesene Nabi dinggo mau kaon aku do dikepoki sahabat. Kok nang catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya barang dinggo disaksaini sahabat sedaka Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraka. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya benak Umar, coplok kok Suraka. Suraka ngamuk, ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoi Nabi dawuh lital bisaha atau lital liga. Lital bisaha kon nganggo tok ora kon duwe. Aneh-aneh. Barang bertinggo dicoplok terus didol dadi betul napa? Ketika Nabi Sugeng iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan lataf tahunnal Konstantinia. Walatun fikun nakunuza fisabilillah. Sumpen Konstantinopel itu kau yang buka. Sumpen di tasaruna fisabilillah. Tenan walawal zaman ono pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki. Nanti saya gitu di negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tenggutih Konstantinopel. Piye kejajal. Nabi cek suka. Ibu sifat kalah. Napa jeneng kala la ta'lamu na ilmal yakin makome wis ilmal yakin ilmal yakin senajan to cek suka la iku kabeh mergo dalah ini bubuah dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamado di muka sapno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastakbil sing ape teko ya di diketo mari Nabi sering ngendikan uridot aliya dunubu mati kada wa kada paham ya iku kabeh nunjukno dalah ilun nubuah. Ya kabeh nunjukno dalah ilun. Jadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok dibulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalah ilin nubuah. Mohon kula terus nang. Antuma wa manit taba'akumul ghalibun. Falamma ja'a mangsa mangsane teko hum ing Firaun sabalani sapa Musa Musa. Oleh teko bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas wadihatin tegese ingkang jelas. Halun utai dawuh bayinatin iku dadi hal. Kalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane ma hada ora ana ta iki ku ila sihrun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe. Ai mukhtalakun tegese ingkang digawe-gawe. Wa masaminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan hale tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina. Tegasing dalam dinane bapak-bapak itu al awalina kang bisik-bisik. Wa qala lan dawuh sapa Musa Musa biwawen klan wawu wa qala wa biduniha lan klan tampo wawu. Nah kira kita no wa qala no qala ge. Kira kita tampo wawu ya bapak. Wa masami'na biada fi abainal awalin
Wakola Musa ke? Ya nak dikiraan biwawin kelan wawu wabiduni halan kelawan tampo wawu di sebagian kiraan langsung apa? Kola Musa apa? Kola apa? Musa Robi do pengiran ingsun utai pengiran ingsun wa alamu buat singguh birso ya alimun diksidat sing birso biman kelan wongsi agang teko sopuan berita kelan petunjuk min inti saking kersane Allah adomir utai domir kulir Robi balik ning gone Robi maknanya min inti saking kersane Allah hiku rujuknya ning Allah waman lan wong atfun alaman qoblah utai lafat manu diatofno maring man sing qoblah maknanya manja bil huda wamanan wong takuno kang bakal ana bil fokoni ya watahtani ya lagu diman apa akibat dudar apa akibat omah sing ape il akibat itu kesi akibat al-mahdudah itu kang den puji fidari akhirat yang dalam omah akhirat eh huwa tegese utawi wong sing jala bil huda iku anak-anak iku ingsun jadi Nabi Musa ngedikan ono Allah itu luwe berso wong di sing gawa petunjuk lan wong di sing untuk omah sing ape rupanya akhirat maknanya anak ini ku ingsun maksudnya sinten nabimu Musa fisika ini yang dalam dua sisi fa'ana mongko te ingsun fa'ana mongko te ingsun iku muhikun iku wong sing bener fima yang dalam berkoro jik tukang teko ingsun bihit lan goma inna usak temen kelakuan ulayu frihu ira bejo sop adolimuna sop kira prong sing dolim ayil kafir unagisi kira prong sing kafir wakora lan ngucap sop fir'aunu fir'aun ayuhal malau ya ayuhal malau he bolo-bolo Ma'alim itu orang ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sangen pangeran gairi kang saliyane ingsun. Dadi Firaun yo ketok gobloke jare. Musa kok ndarani dhewe pangeran, sak rohku sing dadi pangeran yo aku. Lah mosok pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Lah wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Saya lucu to, dadi wis kacau kabeh. Fa'u kitli mongko gawe sira li gedhe ingsun. Ya ha manuhi haman. Mana alat ini ing atase lemah. Manane lemah iku obong dadi botol maksudnya. Fatba. Mongko masak osiro, masak likerono ingsun al ajir ing boto. Aja aku masak no boto obong, benda di boto ake fatal. Ini sisa ida di piramidan. Fatal mongko gawe osiro lima ingsun surhan ing gedung sing dhuwur. Kosron tegesi gedung alian kang dhuwur. Mergola ali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ila ilahi Musa maring pangeran Musa. Iku kan ketok sira pangeran. Jare Firaun, aku sarokku pangeran yo aku. Jadi jajal di ana bangunan sing dhuwur ae nak menawa roh pangerane Musa, pangeran kok menawa wis ramutu itu seras kuat. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Manane angguru teke sine ali ingsun ilahi mar ilahi Musa. Wa aqifulan kadek ingsun ali ing atase ilahi Musa. Wa ini lan sak temen ingsun atla adillu yektene nyangka ingsun wa Musa min al kadhi pina wis tengah sange musim gorok kabeh. Fiti aihi ing da wa ini lan sak temen ingsun ingsun Firaun gitu sini nggih. La adunu yaktine nyongko ingsun hu ing Musa tak songko minal kadibina setengah sangke musing goro kape fiti aihi ing dalam oleh nyongko Musa ilahan ing ana pangeran akhara kang liya wa ana ulan sak temen Musa wa rasuluhu utusane ilah ini jari Firaun saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya wastakbara lan sombong sapa Firaun wa ya Firaun wa junuduhu lan pira-pira pasukane Firaun fil ardi ing dalam bumi ardi Misr tegese bumi Mesir biwiril haqqi kelan tampo alasan sing bener wa dhannu lan nyangka sapa fir'aun sak balane ana usak temne fir'aun sak balane ilaina maring kita iku layur jauh ora bakal den balekno sapa fir'aun sak balane bin bina iku lawan di bina ana lil fa'il maring fa'il wal maf'ul lan maf'ul fa akhadna wa mongko ngalap ingsun hu ing fir'aun wa junuta lan pasukane fir'aun kana fatna wa mongko buah ingsun hu ing fir'aun wa junuta hu etorahnahu tegese buah ingsun hu ing fir'aun wa junuta hu fil yami ing dalam segoro ail bahri tegese ing dalam segoro Al-Malihi kang asin Fafarroku mongko favoriku nggih mongko tenggelam sapa Firaun sabalan Fangdur mongko angen-angen sira kaifa halikaya apa kana ana apa akibat dzalimina akibate wong sing dzalim-dzalim kabeh khina soro nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan Wajana lan gawe ingsun ing Firaun sabalane fi dunya ing dalam dunya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan wa idzari saniyati lan ganti hamzah sing kedua ya ya aimatan ini sebagian kira-kira apa a'immatan, sebagian apa a'immatan ruasa atik sepira pro pemimpin fisirki yang dalam kemusyrikan yatun akan ajak-ajak sapa a'immah ilan nari maring rokok bidu a'ihim sebab ajak-ajak mereka ilah sirki maring musyrik jadi ngajak musyrik berarti ngajak rokok wah maksudnya musyrik tenan ya kutakna Allah buatan musyrik-musyrik sing versi yang saat ini sidik-sidik mungkin apa? Sirik berarti Nabi Musa ya sirik, monggo tongkat ngalor ngidul, percaya barang berarti apa? Sirik berarti bawa ATM yo, sirik.
Wah, mesti bawa ATM rasirik. Sego tongkat. Sirik aneh-aneh. Wayomal kiamat ini dalam dino kiamat lain soruna ora. Sayyid Hadar itu mertuanya Sayyid Zain bin Semik. Itu tiang alim. Ini ada karangan kitab lucu. Kula seneng. Nah, cara tiang-tiang paham sani gini. Una ono mursid. Mursid itu guru toriko. Terus guru toriko nak tenggene Sudan kan parah banyak. Nak teng Indonesia atas saya lah. Artinya saya guru toriko ya lugu biasa. Nak teng Sudan yang parah tenang. Lugu ini kursi dhuwur terus diwambung terus sikile diwambung. Nak teng mriki kan ora gelem ngambung nganti nopo. Sikit alhamdulillah sikile delek kok piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya ulama sing aneh-aneh menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah sampai diluk kaya kaya ndas iki sak ngisore bokong berarti mirip sujud paso. Lah anak sujud ning mursid iku sirik berarti wong tareka iku rata-rata sirik. Jare ulama-ulama iku sing rondok masalah cara kula ya ora ulama wong awur. Jare Habib Bater oleh gojlokan. Lah anak ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya sirik. Perkarane jengket. Artine nek ukuran sirik iku sirah nggo ngisor, sak ngisor ya wong. Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk sirik. Dhuwitmu ceblok, mbok jupuk sirik. Habibmu ceblok, mbok jupuk sirik. Menjalan jadi Habib Bader, wong mukmin itu wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku-perilaku ngono iku mok tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya dilo. Masa salaman mbek kiai ini tangane sing ditarik kan ya ora tondasmu sing medeng to. Aja kok Mustofa nak salaman mbek aku ditarik karo ketemuan aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa suladab nak dene dilo aku kuatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Orang-orang aku lah ya rasa-rasa dicucup Mustofa iku. Artinya Habib Bader itu mengingatkan bahwa ya orang itu ada akal sidik, mikir lah anak bentuk sirah diceblok no, terus sirik, saya ini ada orang koinnya ceblok terus dijupuk diluk tau gak? Bokong ambil das dua dihen, nah pas jupuk dua mesti ceblok ya dua bokong itu surati sujud atau surati sujud? Surati sujud, sirik tau gak jupuk dua ceblok buatkan aku lagi wuyur abar-bar. Biasanya orang bantah paham-paham ini bukan aku dalil-dalil. Habib Bader oleh bantah itu lucu-lucunan. Lah anak dilo kalau sirik, kalau orang barangnya ceplok di jupuk rak. Sirik, oleh kuguyurah ber-ber. Orang alim macam ya lucu-lucu. Maksudnya orang nak alim itu gak gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan dong kibat ini, kondang tenan. Mertuanya Habib Zain bin Semidak jadi Habib Abdul Al-Hadar. Gua gak ada kita. Artinya ini untuk menjadi sirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan tuh sirik. Nanti mau perilaku-perilaku itu wong jupuk ape ceblok ya. Dilok to ora. Lu boten jawab ya dilok to ora. Bokong ape das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud to ora. Sirik iku sujud dhuwit koin. Nah, dhuwit 1 juta untuk pantas lah, dhuwit mau 500 rupiah wae direwangi apa? Sirik. Apa mana gliden ora totoh. Tak kenang. Kodan tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jadi Habib Bader di setengah-tengah, kalau setuju ulama fikih lah. Diusahana salaman itu sederajat. Misalnya kula gitu, gue sampean sederajat. Kadang wong tarekan yang berlebihan terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursid lu gogo dhuwur terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwulak walik sikile diwambungi. Terus jubahe sing kok ngisor iku sampean ndelok film Sulaiman sing agung lho. Ana ndelok to? Niku nak anak buaya kan ngambungi apa? Jubah itu ngeri tenan macam. Nah sebetulnya yang di anteni itu yang seperti itu tapi tetap aja jarani sirik nganggur tau pola pokoknya jarani sirik. Pie-pie nyirik nawang mukmin itu berat kau mukmin itu yakin lah ilah. Nah itu aku lagi gue ada contohnya kau ngomong jupuk barang. Itu aku lagi bener lah. Nah, angker wong jengking sirik angker wong barangnya ceblok berarti ke lugo sih posisi lugo terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya? Jadi anggere ana wong kok rokoke ceblok jupuke ngono, wong ikhtiyati mung hebat. Ya ora rokok ceblok di prose, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Lut kadhe niku generasi iki kok tak warai rasih. Aneh-aneh.
Lan kula niku pesen nggih, kula pesen wingi donga niku mboten kudu diwaca tiap ngaji nggih, Allah marham ummatan Muhammad, marham matahati niku sering sampean waca. Ngendikane Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karfi niku musalsal jan. Wong sing maca donga iku sering kuku tiba minal abdal wis ditulis termasuk wali napa abdal. Pokoke sampean kula ijazahi, setidaknya sampean punya rasa ada wilayah Islam yang kita ada isut berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Islam. Lalu wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar, wong paling kasar. Rupa-rupanya sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar enggak sempurna, ada kebenaran yang enggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresine kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fa bima rahmatin minallahi lintalahum halus, Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar halusan. Tapi nak ayat turhibu nabihi aduwawah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten, jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting seneng organisasi sing sangar-sangar, ngono sangar ya golek organisasi sing nopo? Sangar. Ben sangar ketemu. Lah misale ngomong fase kowe sangat terus dimulai astagfirullah. Luput suwo ora iso. Kamu komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak setiap dino maca sito, wiling-wilingan asing berjuang ra kowe tok. Lho kula delok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia ku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa Buluhul Maram. Niku tiyang Pakistan asli. Suwo nang nyepol nabe wong alim. Teng Australia ana jenenge Kampung Ampel, ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye iki cak? Wong Islam Indonesia kondang. Lah nek aja ngrasakno Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kula nu sering ndonga ngene. Merga ketika jenengan teng ora-ora mahsyar, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu, niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, "Ai Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi." Niku hadis riwayat Ahli Bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain An Aliyin An Rasulillah. Iku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kula wingi delok teng Trans 7 niku. Ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam ta. Padahal wonge mau pitu, kagrem medung wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono iki ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran iki cek gampang. Ana sing nyucup, ana sing salam tani. Lah kowe ra kiai ya penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Nang Papua. Kula di kanca kiai teng mriko, tiap mlaku-mlaku betul bir. Perkarane nek mobilnya mbak nabrak babi iku terus sampai dimasal. Satu-satunya rekonsiliasi nang ngekek bir, tak kok kula. Hukume ngekek bir piye, Gus? Piye, Gus? Dene santriku sering ngaji kula. Dia tak jawab, hukume kowe dituthuke terus mati piye? Aja lek Gus nyawa sitok kok mati. Kowe tak kok mau dadi walik hukume ngekek bir diwalik, ya go nyawa wajib ta ora? Jawab mau wajib betul tak? Wajib. Ngajak ibir haram tak ora? Haram. Yang kau rasa pengirat dewi sing itu, mana kau buat pikir aku beli? Jadi babi teng mriko kau kayak pitik teng mriki. Kau nasi nabrak pendatang gak kira raka rumah. Pernah nabrak yura isuk mudun ning dalan dalan. Susah raka rumah. Tiap teng Jawa nak menjadi ijazah hizib. Kalau gus pokoknya gus raka gugus jadi jaduk kau. Nah, kalau yo kiai aja di sisa-sisa anak kiai butuh kiai tak jadi sisip sakron, kau sing seru-seru ni kau itu. Kalau yang rodo iso tenang waktu itu, meyakinkan lah. Kalau yang cek duit lah ilmu-ilmu. Jadi artinya kita harus tahu mengenai kaji Nabi matur teng Allah ibadu erobi ibaduka abaduka fi atrofil arti banyak kaulane jenengan sing jembah jenengan teng pelosok pelosok nopo bu. Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka terus ulama-ulama wong itu setidaknya sering maca Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad, Allahumma tajawas an ummati Muhammad.
Nah benar sopan tambahi sayyidina atau Allah marham umat habibika Muhammad. Allahumma asli umat habibika Muhammad. Allahumma tajawas an umati habibika Muhammad. Iku podo kalian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Dan terus buatan kula kedah maca bendina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoh ya. Islam itu saiki digowo kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gowo Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok Gujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhire ya ono sosialisasi Islam ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gowo pertama iku pedagang. Kabeh sejarah sing gowo Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kulo nggih santri tiang Bali iso maca Muin Lanyah. Tak takoh iku cah Bali iso maca Muin. Modhe riyen teng sedo kiri. Atau setinggi ini teng sarang. Gara-gara bapak aku bakul sate. Neng Madura, neng Bali sukses, terus ngajak misana. Neng khas Madura nak sukses kan ngajak bala-bala nih. Sebujur loro fitnah mulu, semacam-macam lah. Bareng neng Gores jadi komunitas gaya masjid. Misana nih mau nani gaya masjid. Bareng gaya masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya di pondok nang sisi kiri, di pondok nang sarang. Jajal. Kue langsung kiai, klunak-klunuk dakwah neng kono di masa. Tapi nak dagang. Iya to. Lah iya artine kowe pepek kiai terus dakwah iku yo pidhato muludan ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk? Nak rapa ayu waduh kok sepi ra ono sing mudeng. Seneng nabi jeng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus sik payu ra payu yo. Seneng aneh-aneh. Kulo sering sabadi pale kulo sani kira di sepi. Kumpul sepi terus. Pak seneng nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman sugeng damel maulid tanggal 12 gue dibiayai bapak saniki kula. Kok seneng nabi yo gue ling-lingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng nabi kok dene sing pidhato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng nabi ngene ngamuk. Bersamane mulai wah matekno wong. Yo ora apa-apa, maksude wis ra usah muni ngono. Ayo seneng nabi bareng-bareng ngono sing bareng dibayari jujur ae. Jadi raiso, ya. Seneng nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ada acara muludan, tapi mubalake ora usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ora seneng. Nabi zaman sugeng. Iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Menara tenaroan ta wong ibu-ibu, "Bu, acara muludan teng kene kula anak-anak jenengan rewel." Niku ya ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng Nabi. Nak duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae karena mari tukaran ya iku. Wis ora teko. Bid'ah. Mboten ndi. Lah iku semari panas kan iki. Kula nggih sering ta. Muludan itu hadisnya apa? Jiran orang alim, ngelakon barang yang ramah hadisnya. Lagi bantah aku hadisnya apa? Omongan ini iki lo hadisin dia. Bingung deh. Ya takok, takok kan orangnya. Ya anak takok berarti ke santriku, ngecek takok. Nah debat itu podo alime, terus satu referensi itu debat. Nah takok itu jeneng yang suka weruh berarti kayak aku tunduk sampai aku, takok. Gak sih omong, bingung deh. Jadi kita itu kudu mikir ya. Jadi maca maulid niku riyen sejarah ya. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita juga ada sejarah maulid. Menguasai Palestina, wong Islam itu melempem. Jadi maulid yang saiki ya rondo ono salah, tapi ya ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para kabeh sing alim-alim maca maulid nangis tenan kok napa di jiwa. Akhire Salahuddin Al-Ayyubi ku gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhire ana ihtifalul maulid, ihtifalul maulidin Nabi. Dadi sing penting ku ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakan in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini, seperti ini. Nah ini bawa tenggadang maulid mau rame-ramenan. Tapi ya apa. Tapi gue nak iso ya niru Salahuddin Sinten Al-Ayyubi.
Mulane tengene kitab napa? Kitabe Habib Zain bin Smith itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anake. Bareng ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wong alim alama. Sono wong slonong muni ngene ruhin. Alhamdulillah ora mbah kucah. Kan wong kaget kabeh. Sono Mbah Hasyim Asy'ari wong alim alama. Terus Mbah Khatib Minangkabau itu alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau itu gurunya Mbah Hasyim, gurunya Mbah Ahmad Dahlan. Diriin Mbah Hasyim, Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji Mbah Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau ini gak guru tunggal, jadi ada Mbah Mahfud Termas. Syekh Khatib Minangkabau ada revolusi perubahan Abduh. Rodok tertarik pemikirannya sini Abduh. Mbah Ahmad Dahlan itu setuju gurunya sini Syekh Khatib yang mirip Muhammad Abduh. Akhirnya pembaharuan Mbah Hasyim luwe dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Di sami-sami ngaji nate teng sini, teng Semarang sinten. Mbah Umar sinten, darat Mbah Soleh darat ya cobaane kan. Soleh bin Umar napa? Darat. Ben ki ro sejarah. Ya biasa. Wes. Alhamdulillah iku ra mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu kowe gagah putune kiai alim. Ora ra enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi nak mbahku aku izin kan dekne alim putune ra alim berhubung mbahku alhamdulillah akhirnya putune sing kiai mu wasmane maksude ben jebule nyindir to maksude jebule apa dadi ora wong nyindir ku yo ono artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab yo aja ngomong to harus mirip-mirip aku rada wani nyeritakno bapakku yo mergo aku alim mbahku alim aku wani cerita cara aku ra alim yo ra wani cerita bos apa yo ora roh. Jadi kalau gue penak, kan Mbak mereka mau cek Quran, gue sih so maju. Mbak pegon era roh, gue so maknani tafsir nopo. Jalalan wujud tenan. Mbak mereka mau cek Quran, gue apal turutan jos. Mbak apal jos amal, gue apal telung puluh jos, jos. Terus peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun dah naik. Mabut tapi naik terus. Yo nak hebat kayak Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Layono cara pandang seperti itu. Jadi wong randi nasab kudune syukur. Alhamdulillah kula bahagia. Lha kenapa? Iku guyon ade Habib Zain. Lha artine wong boyo mikir kalau cerita nasab, sik ku habaib, sik para ulama, iku sing ati-ati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasarruf bi syarofil ilm. Mulya mergo niru syarofil. Dongke misalnya sampean ditetir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir wali mapal Quran sab'ah. Barwani alim apal Quran sapa. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbah kuja. Dadi aku ora apal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Lah kowe yo ngono Gus, kok alim alhamdulillah gak bapak kuja. Wong liya. Cara iku bapakku aku ora alim, Dok. Dadi ora ilmu ngono iku yo ora, aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat, meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat, meningkat banget. Nah, ini kula cerita mawon. Jadi wong kuwi kudu ngene ya dados asal usule Maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngene temen kula nonton misale fahtazil arsu turaba wastibsyara wastadal kursi wa hibatam bahwa korobam tala atis sama watu anwarom wadat jatil malaikatu tahlilau watam jitau wastilfar. Ketika Rasulullah lahir itu gemah langit itu mau maca tasbih subhanallah alhamdulillah. Terus kita disemangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi orientasinya orang itu baca tasbih disebut inna arsalnaka syahidau wa mubashira wa nadhira li tu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratau. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah orang coba nabi kok ora nabi ku dalane kondi nabi ngentikan aku iku seneng nak wis salat aku yo seneng nak umatku iku salat tapi kapundhut yo wasiat jong sing salat aja lali salat coba wong Islam salat nguntungno nabi apa ndak ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane atau utusane Allah. Bukti nih wong kabeh dijak sujud nih Allah Subhanahu wa ta'ala. Umpama nabi uga nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tareh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya Maulid itu kan tareh-tareh
wa walida sallallahu alaihi wasallam wa dara inta wiladati yukhwarikun wa idhar sallu buati wa ta'liman kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahe sing maca ya ora paham. Sing betano ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing betano ya ora paham, sing maca umpama faham nangis lha bibit atno piye misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qallatat hanujumahal jaza habada ikdusu dati wa fakhori satu nasabe nabi itu terjaga Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim satu ruse sampai wa adnanu bila roi bin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyangsikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi, dia itu orang Madinah, Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantas itu diriyai nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong kures iso buktekno. Nak wa ba'du fa'qul huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fi Solus Sania. Akhirnya orang Yahudi kecelik mergo wong-wong kures iso buktekno nak nabi itu turunannya nabi Ibrahim. Nak ngono layak jadi nabi mergo ya turunannya nabi. Jadi nulis itu orang main-main, itu bukti Nabi itu yang berketurunan Nabi Ibrahim itu disebut Hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjad dan saunalis nih. Allah juga nasabi Nabi, itu Nabi wong top ya turunannya wong top nganti Nabi Ibrahim. Sing moco rafaham, sing bid'ahno rafaham. Lalu aku bingung ngadepi wong. Lalu ngono kok dibid'ahno apaane wong cerita tentang nasabi Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murite, lagune ora ngono. Duh, lagu bareng. Kliru ra Allah, sing penting maknane ben. Lagu ora ngono lagune. Akhire srokola, nek sroko dadi apa? Srokola terus ngelik-ngelik, sengguri ngantuk. Aduh, mana to iki. Kulo niku fanatik, kulo niku nek masalah ngoten niku fanatik. Mboten kulo niku mboten bela firqa sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa, turunan siapa kok ngaku Nabi. Pantesnya Nabi ra wong Israel. Mana Israel turunannya Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong kures iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila roibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabi Ismaila nisbatuhu. Nah ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Lah saiki terus ngene, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.